aku kabeh. Wilujeng dalu jeng. Rene enek pamundhutane Bulurah Sinden Wanita Rainaga. Sugeng dalu Mak Cangi Limbo. Priyayi putri lekek wes rumangsa jan. Matur nuwun. Iya. Umat Baik karo asli. nyuwun sewu Mak Cangi. Pripun jeng? Niki wau radi telat. Ngaten. Injih wau sonten ngisi Isi teng pundi? teng Gunung Bolo. Iya artis kono deh. Dia kan elektron nih kono. Elektron Gunung Bolo. mik tanpa kabel. Wisata religi. Oh nggih. Gunung Bolo kok ora berpikiran negatif. Kono iki nggon wisata religi, Mas. Kerohanian, Mas. Akeh makam. Ning kono ya untuk menguji iman ya imun, Mas. Iya. Berarti roh awakmu. Ya roh to, Mas. Cahayu, weruh wilayah kene apa ora? Lho piye to iki daerahku to, Mas? Bandung. Bandung iki. Bandung di ngomong Jawa Barat tak tanduk. Bandung Tulungagung iki tangga desa. Awakmu asline ndi? Aku Pakel. Pakel kene. Pakel ndi? Kene. Ndi bagian? Ngono lho. Berarti pakel kene aslimu. Ya Pakel. Berarti ki sing nonton dulur-dulurmu tangga-tanggamu. Aku jane wis ora budal iki. Lah ora isin macak wedok iki. Lah piye lek mara tuwa Melo. melu iki mau teko apa ora wong. Lagi gegeran ngakake konser. Ngopo kok geger? Kekiran ngono to. Ya perkarane ya sepele lho. Apa? Di perkara wedang iki mau ning mburi iki lho tak tawani kan nderek nonton wayang to Pak Eko. Nggih. Warung mburi Pak. Monggo mujuk wedang. Terus Lah tak tawani anu kopi ra gelem. Terus? Njaluki susu. Akhirnya terus Tak kopi ini malah enak mangke damel cegah lek Lah. saged nonton wayang sak bubare lho. Bener. Ora iso yo enak susu. Tetep enak kopi, Pak. Ya, terus? Lho, enak susu Mas lho. Kopi niku enak, Pak. Kopi niku lho irenge akeh. Nek susu sithik, Pak. Tak Iya. niku nesu Pak Eko. lah kopi irenge Irenge kan oke Lah, kopi lho. susu. Sak gelas kan ireng. Lah susu ireng kabeh. Irenge sithik tok, Mas. Oh, bedane mau kuwi. Iya. Bapakmu nesu, Nesu. terus nyelak kowe. Bapakmu nyelak kowe. Ngene. Hei, Cung. Kowe iki Cong piye to betul Mas? kalau wedok lali ya. Iya, iya. Hei. Le. Le piye? Ti. Kowe iki awakmu lek apa wedok? Dok, niti. Oh. Nyene lo tuh mantu ngono. Iya. Ngene lho. Kowe iki dadi mantu kok kurang ajar karo marang tuwa. Lah, mesti. Aku iki wong tuwek lho, kok mbok koyokno kaya ngono kuwi. Aku yo nesu to. Marang tuwa nesu Pak Eko. Akhire kowe piye? Kowe iki lho. Oke wong masalah. Yo oke oleh aku arep nutupi yo ora iso to Mas. Aku kadung nesu. Ha. Mantuku akeh, ning kelakuane ra kaya kowe. Akhire terus kowe. Aku yo emosi Mas. Mek emosi. Mesti jawab. Yo tak jawab. Pak Maratuwa. Maratuwa kula ku nggih kathah. Nggih mboten kathah jeneng. Osek to. Sita terbongkar ya Pak kuwi. Padahal iki kula niki wong lugu. Wong lugu lho kan. Pak Eko lho. Nyanyi. Mas, orang nyanyi dhisik. Ya, Mas. Iki mau ana pundutane Bukades. Apa niku? Bu Midah. Ya, iki diaturi munggah ning pentas. Bumidah iki Bumidah. Bumidah. Ora diomongi karo Bu. Bumidah iki sapa? Bumidah iki termasuk dagelane Bandung. Ah. Kuwi ya dulurmu kene. Duduk Coba iya dulure maratuwaku. Oh, sing mirip. Diaturi munggah panggung, Mas. Nggih, Pak. Seputane ngangge jaran, Mas. Trang tung tung tak. Alah wis meneng iso. Yo. Bu Midah, monggo diaturi munggah pentas. Niki pun kepal Mas Bocil saya suka. Skenario
bojone Sunar. Rene lho nyapa kowe rono iki lho nyapa? Mbak Mar. Masa mbok Mary. Nyedak rene. Minggir. Iki nak padha-padha wedoke aku alung. Kuwi ketok dudu menungso kuwi jeng setan pripayang lho. Kata ijo. Mau ki Bu Wijiastuti ki wis delokne fotone Mas. Bumita ki wayu. Ngelasyo. Tibae filtere kakean Mas. Ya. Ora usah wedi aku ki menungso. Aku danyangane Bandung. Rene. Lho bulan lambene nek teletonge lho. Wes Pak. Wawur. Kuwi susur Kuwi jenenge. jaman dhisik ki mbah-mbah ki nganggo susur. Iya. Ditepangne kene kenalan karo aku. Iki menungso apa udu to? Ayo Wis tak aja wedi kene lho. aja wedi. Anu to cil. Anu to. Lah kok lah menungso wedok kok ndek men. Wong cil kok til. Tel. Baik niki saking anu pripun nggih. Kenalan karo mbake. Nggih. Sapa jenengmu? Jenengmu? Jenengmu. Ah. Ngene lho, Mbak. Sapa jenengmu? Jenengmu kok wong tuwek lho, Le. Wong tuwek. Bapak ya jenengmu. Iki ki tunggalane grandong lho. Lah bae. Nek nuwun sewu kula percil Mbah. Pentel. Percil. Percil. Ora pantes lho Le jenenge pentel. Sesuk dijeneng abang diganti. Sing apa? Ngene ya. Kono lho bulan Sunar. Jomono. Sabar, Cil. Sik. Iki mangi kan dadi cepat ya. Iki sepatune bae lak cepet sik. Ya ampun. Ben anu ben sopan. Ngono ya. Sepatune lho kok kresek. Cil. Lah iki anu lho Le. Lek masjid, nggih sepatu apik lek ilang yo ngene ae. Oh iya penak ya penak. Bareng kreseke dicopot drijine kempel, Cil. Iya. Wah, kuwi driji kok jahe to kuwi. Iki akeh Le, akeh bae. Niki badhe nembang napa napa? Nembang no. Bang sik no. Lah ya malah nembang apa? Kenalan sik. Iki kenalan dhisik, jenengmu Mang Pentel ya. Mbok karepmu yo. Kang, sabar Kang, sabar. Wong tuwek. Sik cok. Percil. Sik to rumahno lek ana wong tuwek ngomong ki. Ya karo mana? Ngene ya. Awakmu ki bagus. Mang wis foto-foto karo aku. Endi? Wae nang di rumahmu. Wayu-wayu wong. Lho, lah malah Ngene jenggok. lho. Ngene. Awakmu ki bagus. Nggih. Aja gelem dicelo petil. Tak jenenge Percil ya. Wah. Masa. Ora. Jenengmu ya saka Iki jenenge silit. Iki barokah. Iki aku krungu ya. Iki aku krungu jenenge Liti. Liti. Padahal Liti ki waliane lek nang Bandung ki. Aduh, aja mbok balik. Aja mbok balik. Tangsel ki ruwet lek Liti ki apa jajal. Mboten menika anu Apa? betul usah diwalik. Ora. Welek nek diwalik. Wong Bandung ki senengane malik-malik lho Le. Lho kok le piye iki wedok? Wedok ta? Iki wedok. Piye rasane? Aku ora percaya. Anu piye? Aku apa percaya lek lara demok. Ayo mau demok tidekmu penak yo. Lah aku dilemet kok. Kok penak yo Wedok. Biasanya saya kulino lemet sapa? Ya aku lah kok. Apa we? Dagelan guyu dagelan ya. Ora nuwun sewu. Ya piye-piye Le. Nuwun sewu. Jenengan mangke kan iki diaturi wae. Dadi napa, Pak? Ayo. Guluran mau. Nembang apa, Pak? Nembangnya daerah Bumita. Oh, dari Bumita napa Mbak Bunda? Sik tak salam sik karo warga Bandung Oke, ya. oke, Tak salam. Sugeng dalu, Pak Eko. Wilujeng dalu. Sugeng dalu, Bu Lurah, dalah sedaya para staf-stafipun. Samatur suwun sanget sampun maringi wedal dhumateng kula nggih. Lan sedaya para warga Bandung lan ugi sak sekitar Bandung lan litune. Selamat malam. Nggih. Terus iki piye? Nyapa? Nyanyi. Anu, kayak mambu oli to, Cek. Ora. Nene. Mambu kembang telon. Baik ini anu nek sore bengkel. Piye?
Ayo tembangin apa? Aturan nembang napa jenengan badhe nembang napa? Kali kowe memambuake kuwi lho, Le. Iki akeh. Oh, akeh. Kowe iki cetil kitu. Iki ki Tundung duwe, tundung barokah, kowe tundung tunduk bawok. Aku ya anak. Ya Aku tunduk bawok to. karepmu aku kamu ning ngomong aku. Sing kuat kan kowe bae lho, Le, ra kowe ra kuat. Aku kan kene, Mbak. Umume ya tundung mala apa. Tundung. Ayo tunduk malah. Jenengan Piye? badhe ngaturan nembang napa? Iki aku pengen duet karepku. Oh, duet kali sinten? Sebarang kabeh. Tuh. Kabeh kok. Iki lagu Ya Pak, anu pedel ya pedel. Nah, kecil. Lah kowe lagu Iki pedel. duet kuat bae penyanyi halo Bandung. Ya ora apa-apa no. Maksud iki awake dhewe wong telu iki lho, Cil. Sing duet niku duet. Aku grup kene aku. Tembangin apa? Anu wedi kesawapen deh. Oh, tembange wedi kesawapen. Oh, Ya lagune sing pripun to? Lagune wong donya ae Le, kok wong donya. Wong donya. Wong donya. Oh, wong donya. Oh, niku lalane sakit niku. Wong donya. Telu le. Yo, tes. Sik. Bener, tes. Karepmu. Ayo. Wong tuwek lho, Kang. Ya dites yo. Nggih, dites. Mosok kalah karo mbae. Yo. Kita kok suarane hampir mirip iki kok sik seduluran sama anak to. Lah kowe putuku lho Le. Aku ki putune kowe kudu lek. Kuwi putu sing dadi banyu malah akeh. Ya. Elinge ya. Wong donya. Sik, ngene. Iki lagune lagu lawas, Mas. Nggih. Dra, awakmu berulang, Dra. Wong donya rek. Jreng. Lho. Anu lagune sampean lho Pak, kenapa? Yo. Aku memberi contoh. Yo. Wong donya. Pisan kas bae. Ya, Mbak, ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo dites. Ayo, Mbak. Hei. Mbak. Apa? Nadiamu lho. Kira dhuwur, Mbak. Ya. Apa tuh, Mbak? Hei. Kira dhuwur. Nah, samono. Dhuwur malih, Mbak. Malih. Dhuwur. Wong donya. Mbak. Tak uwat entas ngono. Rada munggah. Ya. Ayo rada munggah. Kok Ya. dhuwur. Lah, rada munggah. Jane jenengan cincin rada munggah. Kurang dhuwur nek, dhuwur. Donya. Mas. Yo. Wong donya padha elinga. One, two, three, four. Asik.
Wes. Ampun, Mbak. Mbak, wis Yo Mbak. kepenaan to, Le. Lah nggih mung Sampai diseco suwantene jenengan terus. Niku wonten anu tiyang tumbas niku, Mbak. Jenengan Iki sapa kok kepetun dase kabeh iki? Napa? Anak wong apa anak druwo? niki yo menungso kabeh Jin. niku. Ayu-ayu ta. Jin dan Jun. Iki pun diasuke anu macane. Nek kalian Mbah Midah. Mbak Mita terima kasih. Mbak Midah. Siap-siap. Matur suwun ya. Yeay. Ya Del ya. Iya sekarang pulang Mbak. Siap. Ya, Tiliti. Nggih, Mbak. Salam kenal ya karo Mbah Legina. Ya iki. Oh, jenengan balik teng asale jenengan malih, nggih. Mbak Tina, Mbak Mita mudun. Ah, Kok padakno demit to. Puri jumeneng nek, puri ngatek nek, Bu. Iki ono mundutan Pak Marsi Brotoseno, Bu. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun, Mbak Midah. Amit-amit cabang bayar coba. Lah Lah iki lho, ya Pak. ya kalele. Kuwi lho balik ning kono bakul toko Madura. Miki kata tak mut. Jelas Ranger wis jelas iso. Sekali lihat gerakannya Mas Percil iso. Awakmu Bisa ora? Ya. Gerajat. Langsung miring Mas Rono. Iki sing nomor 2 iki. Iso. Wis to iso. Iso. Iso Ranger lah iso. Ranger lo iso. Raja kalian wan. Iso. Ayo Mi. Iso. Iso. Karo aku. Ora loro ini. Bareng ya. Raja. Ayo mar saiki. Iki jajan. Oh, lek kancane iki malah gembyak kuwi wae. Ayo, Mas ratu lho. Iki ratune wong gedreng kok. Ayo. Jajal ayo. Gak entuk guyu iki. Serius, Mas? Katane mergawe kok Mau sing ngegai, Gus. Ayo. Yo. Wis nyawang masuk rasa. Yo. Geraja. Gale sing ngarep mau rek. Anake Sunar iso. Cil. Kok ngene iki kok dol ya? Asal orang tua aku wis turu kok. Orang tua amar mbok ngono tekan. Ayo, daterke, Mas. Ya. Wah, daterke, Mas. Kendangane tangane Mas Pertil. Ya, kok. Buka. Ya.
Mbak Nun. Mas Kecil. Ya pripun, Pak? Mbak Titi, Mas enten niki sampun sawetawis dangu ngene. Gegojekan geguyunan. Alhamdulillah. Mbok bilih wonten kalepatan kula panjenengan nyuwun agung sami. Sami-sami Pak, kula nggih ngaten, kok bilih wonten lepat kula nggih kula matur wau, kula dipangapunten nggih Pak. Sami-sami. Napa melih kalih warga masyarakat mriki Bandung khususipun nggih. Nggih. Diparingi sehat terus. Amin. Panjang yuswa. Amin. Rezekine barokah. Lancar. Nggih. Ngaten Pak. Buwiji nggih ngaten. Buwiji nggih ngaten. Sami-sami dipun dedonga. Nggih. Mugi-mugi kuat rasa sentosa Amin. nek momong warga masyarakate. Nggih. Insyaallah kapan-kapan Nggih. gimana Mas? Derakan. Bandung. Jadi terus kira aku aja nganti ninggalke kawas Mas Bandung.